kode kode. Wake berarti kene Mas ya. Oh berarti kali sing oh bae berarti ya iwak iki berarti. Kok kok. Oh, waduh lagi sana. Malah iwak liya ni sing gak ono sing. Berarti kali kene wis kuasa iwak ngene tok berarti pisan. Gak ono iwak iku belas e. Sakono akeh. Oh, mantap. Kidul nanding ini bos. Panjang. Oh, panjang.